Wedakane mau memplek-memplek. Gincune abang menger-menger kaya malah kaya wong guwing, Dik. Iya. Wis tak omongi tenan saiki bapak-bapak tapi tak ewangi. Lah ya bareng neng omah lho. Yuh, masalah rambutnya ruwek-ruwek, lungguh ning ngarep lawang, daster ramoh coklat, gulune pedot sitok. Ya wis ngono kuwi biasa. Ngene lho, Dik, pilingane jadi kayak koyok. Lho, kaya ngono kuwi wong lanang ape ning ngewasi liyane ora seneng terus gondi. Kudune kita itu berias diri untuk suami. Suami. Ora ning ngono wong wedok saiki lho didekep angop. Didekep angop, Dik, dikeloni gebres, diambung ngentut. Serana api belas. Tapi ki diomongi Pak Dok aja nganti nglakoni sing kaya ngono kuwi. Mbak manten karo Mas manten. Lah lek sik anyar ngene iki, wo kesandung sithik ya ampun sikile. Pemane mlaku aku sing wedok kowe sing lanang. Mlaku jalan-jalan wong loro sore-sore bar adus. Ya. Awake mlaku wong loro. Ya anyar ya. Aku mbak manten wedok mbak. Kowe aja ngalamet tak idoni lho kowe malam-malam kowe. Ora enek manten ngono kuwi jane epilepsi opo kaya rumah. Lah jenenge manten wedok manja karo sing lanang ya ora masalah ta masuke gendong. Gendong ngarep. Oh tak pateni lho kowe siji. Mlaku biasa lho umpamane kesandung awakmu. Aku mlaku. Lah manten anyar ngene iki lak kesandung. Lanang wedok aku. Wedok kowe. Wedok ya. Aku pantes lho dadi wedok. Oh kowe dadi wedok bolak-balik meteng awakmu. Ya aku wis pantes dadi wedok prong sawangan dhisik ta wis sawangan dhisik sawang aku wis pantes dadi wedok apa urung ta tak baca gila nih wis pantes dadi wedok aku sayangnya aku mari gak duwe aku nyapa kurang loro apa susune ya engko dikai ya contone iki lho tak contone masih aku tumbasno kathok cilik iya tak tukane terus mbakmu tak bong ya Dik ke rumangsaku ya mlaku kesandung ya ampun mbok sing ngati-ngati dalan